Okay, guys. Sapa ya mbiyen sing kelingan, guys? Aku nggae konten rene numpak sepeda ontel. Terus engko ngiri ning grojogan Londo sing cek kelingan sapa, guys? Nah, iki dalan kuwi, guys. Dilebarkan sekarang. Ben kena nggo salipan Kebon Agung. Mesti teman-teman semua mesti kelingan ya dah. Lali ke mau lewat dong Cina rung tak merataan. Tak syuting. Gini ki guys. Kau cuma mikir-mikir kok. Cek kak ya, kerocokan London nih guys. Nah, akhirnya ini bisa ada tau ke besok kayak tau ke mobil masih diperbaikan jalannya. Oke, guys. Kidukne sik iki. Pulang kampung dulu, guys. Oke. Kula nuwun. Yo mbokku delok nggih. Yo waduh se. Oke. Ayo ki lho. Nyaki sik, gawa ki. Kula nuwun.
Kula nyuwun lho, kok kula nyuwun. Sik, Pak. Lah. Yo yo yo. Saliman sik no. Kuwi lho, nggo mil-mil. Matur suwun. Ning gunung, guys. Sampeyan malah lumemu to saiki. Lho, lemune, Tran. Ya Allah, Rek. Ya kene kan lagi kan iki. Nggih. Heeh, alhamdulillah. Sehat ya. Alhamdulillah sehat. Nggih. Anak Ayu sehat ora? Sehat to? Nggih. Ya, amuk. Lah Mas Ilham to pundi? Kok gak ning alas? Ning alas. Wah, kok ning alas ae to? Ya Mas. Ya ning alas. Kayak mulih kok alas. Kowe mau kok iso di telepon ra mbok angkat. Halo, Bos. Pak. Kedatangan tamu. Kok undangi Jawa Timur. Kok iso? Bar masa sampean awet awan mau? Awet tak WM? Iya. Sampai saiki lagi mulai? Iya, Bos. Ayo. Allahu Akbar. Guys. Lagi mulai, guys. Ya Allah, kayak untuk sebarang barang iki lho. Niki lho Mas arek tak tekokne iki. Ayam hutan iki lho. Ayam hutan. Iki sing iki mbok tembak. Iya. Terus langsung mbok bleh ngono kok ning kono. Iya no. Ben halal kayak micin. Oke guys, iki dulurku lho guys iki guys sing rono iki ning arah Tawang Rejo. Oga Mas tenanan sampean meng ya apa? Jam 2 mau. Tak WM? Iya. Mas ngene iki genek sing anu, genek sing apa iki? Genek ayam alas e genek sing anu. Genek sing urip. Sing urip enak akeh nggone kancaku. Dodolan tapi. Oh, pira Mas? Delok-delok. Be, delok to guys iki. Gak ngerti regane. Ambo ingu. Tupai. Aku jane pengen. Salah Mas to. Ma, tangan mreget kah? Nah, guys, omah dhewe lho saiki. Karo karo nganu sopir. Ya Allah, Mas, iki ya Allah, guys, delok ta, guys. Guys, delok lho. Iki guys, omahe dulurku kene iki lho, guys. Sing ngarep rene lho. Kene iki. Kedatangan tamu. Tamu apa? Dan kondang Jawa Timur. Vlog masuk vlog. Oke, salaman ya, Nuk. Ya, oke. Makasih. Hey, sinden kondangnya Jawa Timur. Aku lagi mulai alas lho. Turut alas, saya rasa mulai. Ya, piye tau gelek kayu gak lho. Dan guys, ya Allah, guys, guys. Sawi gak ini, guys. Saya ini buka toko, guys, lho. Eh, Jen. Apa-apa enek. Masaknya jambu, ah? Hah? Masaknya jambu. Jambu apa? Jambu mente? Ora. Tenan ora? Gak wis. Oke. Kok jamur eh, Mas? Nenek. Halo, cowok. Tapi lanang lho ya, eh. Lu piye ta iki wedok kok lanang ae? Maju meneh, sayang. Maju pare ne. Mo. Isi nau. Lek gelem tidur no. Piye wae kon moto iki? Mas lagi nggawe sapa cukuran sama? Nggon aku kabeh. Ya Allah, kok iso cukur. Sitoke apa iki? Kengkel. Ngedune aja ngadep cahaya. Ya madep rene lho wingi le. Dan dawuh iki ra nang engkel dipoto. Ini lho kene lho le. Isin aku. Kok. Wis ya sing bagus ya. Oke. Tak pasti sih. Kono iki desa ndi to, guys? Mosok iki serabi le. Umur 17 wis serabi. Ya kene karo video model gak. Ya Allah le. Lha iki sampe serabi, Mas? Wis. Pira anakmu, Mas? Siji lah, guys. Siji lah kae. Ya saya arep Sar Prabi. Arab Sar Prabi. Arab lahiran. Lahiran. Iya, Bos. Allahu Akbar, Cik cilik kok wis Jawa bolongan. Mas, lebih meng nganumu nang di berburu di mana kamu tadi? Lor alas Tawang Kidul Pager Kawat. Kidul Pager Kawat. Yo baru Klinting. Loh. Mosok tembus nang nggonku kono? Gak percaya neh iki nyapa ya iki? Sinden kondang iki? Lanang tapi ya. Yo ben to. Aja ngevlog iki lho. Gak. Nyapa to le nyapa iki kok iso YouTube-ku ya subscribe to. Apa jenenge? Ilham Sote. Nah, jangan lupa like, komen dan subscribe-nya ya. Oke. Bersama Mbak Sinden Manohara. Ya ampun koyo opo. Iki dulurku iki, guys. Iya. Sus iki. Ya dulurku. Kaget aku cangkrek. Tidak ya hasil buruan. Ini istrinya, guys. Pi, Mbak. Baik. Oke. Kamu hari ini lagi masak apa? Mulai
Masak jangan bening, jangan asem. Jangan bubuk ini gitu. Kak, pokoknya ngisor. Neng sini neng di. Neng buri maksudnya. Oh, kok neng ngisor ki neng ngisor di renek popol kok nek ngene. Neng buri. Masane jambu mente ka? Ora. Tak masakne tak dadak nek. Ora. Jambu mente lho. Gak usah. Iki enak iki. Gak usah. Gara masak. Gak usah. Nang jero freezer. Gak usah. Gak percaya lho. Aku lagi kita tak gawe ning anu apa ki jenenge sate jamur karo sate tahu. Iya. Soale tahu. Sate ayamnya urung buka aku mau iki lho, jambu mente, jambu apa kae? Jenenge? Iki enak ya dibotok ning iki. Gosengne apa piye? Enggak usah. Tak. Dibotok iki enak jambu mente, guys. Jan mantul. Iki senengane mau masak lho jalan. Stop. Iwak. Bentuk iki ngabi. Iwak apa? Iwak tupe. Yo. Iwak tekukur. Apa? Iwak tekukur. Tekukur iki apa? Terkukur. Oh. Oh, stop. Jambu ala-ala jambu wow, berburu terus iki. Ngaret anu ngaret. Karo ngaret. Oke, guys. Kita lanjut ning omahe Pak E, guys. Yo aku tak ning mburi kok. Oke, cus. Oke, lereno guys, lereno. Yo alah yo delok-delok to. Ki nggone Pak E iki musola iki, guys. Musolane tiba-tiba didandani, guys. Aku enggak ngerti soalnya musola di dandani guys, jadi kok mbok mau enek kurang-kurangi apa ngono gampang lah diatur. Oke, aku seneng ning omah desa ngene iki guys. Seneng banget. Aku biyen sering turu kene. Kita review wedhuse Bu E. Bu, aku review wedhuse sampean. Wedhuse akeh. Wah, jan tenan. Kono ke ya wedhus. Mriku napa wedhus? Mriku wedhus ta? Oke, nek sapine, Bu. Oh, sapine gak duwe, guys. Wedhus. Iyalah. Wedhuse pinten? Wedhuse sampean pira, Bu? Pinten? 13, guys. Oh, bayangno omah sitok nggo ada wedhus lho. Omah loro. Yuh, yuh. Omah loro nggo ada wedhus. Dipakani apa to, Bu? Kulit telo. Hah? Kulit telo. Kulit telo. Kok terdas ya? Oh, BTU agak ya Allah. Aku mau wawancara karo Mas Ilham. Ya Allah. Apa Mas? Ya dolan to. Mau aku takon dolan to ngono kae. Iya to, cus. So ben aku suran neh aku arban. Aku rambut tau mbok undang ya. Loh, ngono ki ya aku ki lali Mas, aku gak tau ngundang wong ngene nyebute moro nyapo to. Yo iki lho. Loh, ya ora wong terus ra tau undangan kok. Mbok kira buan apa piye? Nyambel mang go gaplek kok diunek. Piye, Mbok? Ayo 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 ayo, guys. Mbokku nyambel apa ki, guys? Guys, ayo ayo ayo. Dalam pripun? Kon moto, guys. Nganu, Mbok. Digoreng enak ya. Digoreng sego. Goreng ya? Ya wis, tak goreng. Ayo, guys. Mas Migo. Aku video nih. Goreng sego. Karo bae. Karo bapake sama-sama. Karo bae. Heeh, ditikakne lampune. Lho, saget to? Sing pundi? Ya. Oh, mriki. Sing awane bapake kene ngguri bae. Pak aku ki sawon nang tenang. Lu kenang-kenangan lo, guys. Nah, adalah. Dirisnya, Bu. Enak. Tak irisannya. Enak. Bapak kok ya arek kok sing bumbuan barang kita dulu lembut. Oh, ngono. Dewek iki. Oh, ana jowe saya dulu lembut ta, no? Dadi sitok e. Ini lho, lumayan bapak e kok yang dulu masuk aku ini. Niki Mas Intan. Mas bapak e to iki. Ah, gini. Wes di sini sembarang diwai kalir. Niki liriran saya pundi?
sangka kit di sini. Biar kan orang enak tuh pak iki. Bisa no. Oh, wis mantuk ya bisa ono kae. Oh. Tapi karena awak mulai sampai tekan gini. Nggih. Gebyo kayak zaman dahulu ge. Mulai Belanda iki. Napa gini iki? Iya. Mulai zaman Belanda iki gebyo iki. Napa ge? Iya. Walah. Tinggalane. Tapi Bapak dua kali ini. Ini kilo wong nak ning desa iki lan. Oh, masak meneh biyen ora. Ora lek sing nggoni. Sing nggoni ya kur omah ngarep tok, omah guring iki tiga gudang niki. Ya karo gundul-gundul iki mlebu bapak ben sugih. Tuyul-tuyul gak deleh kene iki. Lagi tuyul. Tuyul. Es ngene iki. Penting sehat ya, Pak. Amin, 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 amin. Dari zaman Belanda lho. Lah niki pasangane sebelah mriki pundi? Papan iki manggon ini niki, enek papan iki. Aja di nganu, Pak, aja di rusak maneman, Pak. Enggak kenang-kenangan. Enggak kenang-kenangan iki. Papan jalan Belanda iki pilaran iki. Oh. Niki tak tumpuk iki. Niku. Tak ketok. Kaling-kalingan iki. Nganu, nganu gene mbayar yen ngoten. Yo, Mbah. Barang-barang antik. Yo mulai Mbah Buyut, Mbah Buyut. Mbahku, bapakku, terus ning aku. Oh, turun tiga jenengan. Mbah Buyut, Mbah Buyut, bapak jenengan, Mbah jenengan. Mbah Buyut, Mbah Buyut, bae, bapak e, terus jenengan aku. Sekawan. Yo. Beyo. Empat generasi loh, guys. Mulai zaman Belanda. Awet nganu nih. Awet kayu nih kan wonge. Lah, kayu tanpa dicat, tanpa dianu ya jeni. Kayane cara biyen gosok-gosokan kuwi kayane iki. Okay. Saking wong biyen mbuh gak ngerti ngono. Lah nggih. Saking pintere. Gak tau. Dingeti yo metu nganu nih lho, metu yonine. Heeh, memang zaman kuno. Nggih. Okay. Plitur-plituran yo ora enak. Ora ono, biyen ki poene to cat ngono kuwi. Lah nggih. Kito iki. Tibake kek musolae didandani, guys. Ya. Nek anu enek rezeki. Ya, teman-teman. Amin, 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 amin. Bisa membantu. Amin. Ayo guys, kita ya, masak dulu, guys. Ini, Mbak, wis, Mbak, ulak, wis sampe ulak. Iki tak kek dulu kuwi. Dimong. Wis dulak. Saya pakai lemawi. Aduh guys. Aduh lek. Mana kata kayak berabang, Pak Mumo. Walah. Ya bawang tok. Bawang tok. Bawang roti. Bisa kira ben kita lu. Tuh kono tok tumbane kompor tok. Tumbane kompor. Kayak guys, kompor guys. Wis penak nih ya. Nggih. Nggih, Pak. Makan bersama loh. Makan bersama, guys. Makan bersama. Masuk lagi saya. Diki sedang apa, Bu? Reget iki. Terus dikai nganu ta? Apa? Terus dikai apa ki sini? Minyak lah. Minyak. Kada sampean. Oke, guys. Masak. Kene, Mbok. Yo masak kabeh nih. Kabeh. Masalah. Gak usah, Mbok, wis gak usah sego beras, wis. Kuwatan iku, Wan. Oke, lah sing makmu sapa? Lah wong papat ke? Wah, salah. Lah nganune kur sak itik bumbune. Yo kasih lem. Aku kulinane masak bumbune uwak. Kak Rino lah Pak Mumo. Iya. Ya dewe-dewe ngantone iku lho. Iki mau wis, Bu, nganune. Uyah micin wae. Wis. Oke. Oke, guys. Kasine piye ta? Gedean ta? Boten pun kula irine wae. Sing nek kasine apa wis sego. Si urung iki julet sik ta. Mambe sak iki.
apa nih? Uya? Kakek Uya? Kakek gulai di sekolah naik deh. Tunggu aja. Nah, jenengan aja sih gaya bumbu. Gak ada ya, sekolah ini apa? Pun, pecah kata-kata. Paling enak kita yang gundung gini gitu, gitu. Masak nasi, masak nasi goreng tiwul. Terus dipangan. Mau enggak? Besok ini kok pas ngetok besok ini? Manut. Iya. Ini, Bu. Oke. Okay. Tenang ya, Bu. Nah niku sate nganu lho Bu marai. Sate jamur karo sate tahu. Mergane sate ayamnya urung buka jan pusing aku. Wi mau mubeng ya jam 3 ning anu ning Caruban. Wis apa? Aku gak manut orang aku, biduren. Aku ngene iki tok karo kerupuk es tenak era umum. Guys, nanti lagi guys. Cus. Jan, kok enak iki mbok masakne apa? Aku iki. Dimasakne jambu iki lho guys, delok to. Sing bendret. Iki ayam apa nek kuwi? Lho, lha kok gelis men? Allah. Lho guys, ayamnya dek mon langsung dimasak iki lho. Dimasak iki. Jeruk e. Dong jeruk. Niki ya diubah saya. Wes, oh. Enak. Ya Allah, gila nih. Ini serene. Astagfirullahaladzim. Wong lanang-lanang kilo ya Allah. Nah, iya toh. Iki sembubani ya aku, kuwi sembubani ya aku ngerasa no ya. Bangeten. Terus guys, aku harus mangan anu penting. Mangan apa iki jenenge? Sego goreng. Ya, wes, namane nasi kok tak iki. Ada perane. Monggo Pak, ayo Pak. Ayo Pak. Ndang ayo to. Guys. Ndang ge kok. Ya. Makan sama-sama. Makan sik bersama-sama. Tak kuwi mati. Tak kuwi mati. Oh iya ya. Pondang ngene. Monggo Pak. Oh. Tak kuwi tak apa-apa. Tanya dulu. Aku ki nak ning kene Pak, senenganku sego gaplek digoreng. Ya ketemu wawuh ora. Nun? Ketemu wawuh ora. Ketemu wawuh piye? Yo mah wawuh kulino. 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 Masih kae. Masih kae. Masih kae. Pun to. Pun to. Monggo to. Monggo jenengan nek gampang ta kuwi. Mengarepe niki ngerti wong ora gak mangan to. Yo ya aku. Sing akon sapa? Arep mangan. Yo jarene njeluk tepung mungkin Abah Kirun. Empo dari kok. Wes tak sepan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah iki oseng iki oseng. Lambene njandul nek mangan. Oh, sing kurang. Lambe kula ngene to lho. Lambe Pak Sura Supri sangka wates kono alhamdulillah dadi lauk yang kang dino iki. Jamur kok tahu. Jamur. Jamur iki bayarnya. Nyelok mantap. Sate. Ya anu, ayame napa niku jenenge? Wau kula muter to, muruk buka. Terima kasih, Mas. Eh, Mas, ya, Mas. Eh, Mas. Oke. Nek nah, gedak iki eneng ae. Ya. Lemakmu gak mau gawak ning. Ampun. Kok diadahne kok? Diadahne nika. Kok mbok dijual. Melimpah kena gituku lemah omah sawah. Amin ya rabbal alamin. Nah, kena besok iso munggah ning Mekah ya. Amin. Bareng-bareng ya, Pak. Ya, alhamdulillah nul. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi tak kan media jahil dulu, tak jahil story. Masih kok, kita kan? Sing enek kuwi kudu. Ndang. Video nang ngene Bu. Ayo to, Pak ndang gagal. Ya kuwi madang lho. Wis aku. Iku tak bubuti anu lho, bringos lho iku. Ben lho ya. Kamu madang. Bismillah ya maksud kita. Kula brindul mengke lambene. Wis aku. Ngono, ading kula tak nganu ae. Hey guys. Awakmu wis enek setahun ya ngulik tarik ya? Gak, pedak bodoh ketanya lho tak tak gak kilo gak apa tuh geger ini di geger ini cungkling anu lah anu ada, bentar sama ada awak tak telepon tak ngulik tuh ngulik tuh gak lah terah gak di lah terah ini kok gak dijob kan moro tuh pak yuk tak tak gak
Piye? Gak muleh ngono. Aku imbuh ping telu loh, bayangno. Iki apa mangan sego gaplek nek imbuh ping telu. Wis Mas warak aku. Yalah Gusti nyuwun ngapura. Mbak, bojomu ndi, Mas? Alah, guys. Sego gaplek ora kan, kok? Apa, Mbak? Wih lho, beti mana Mas Ilhami lho. Wis go goreng apa gaplek? Goreng. Sego goreng gaplek. Pedes nek iki. Mau gak mampet. Iki cara pedes gak sedo. Iki benti. Kok tak tutup. Ya. Apa-apa kok kon gowo kae lho piye? Apa-apa nek bolong udan gak apa-apa kok. Masyaallah Gusti. Kancamu enek sing seneng malah aku masalah. Terus iki. Pengen tiwul e jarene lho. Bar mangan kuwareken. Wes guys, ngono bae nanti lagi guys. Terus. Nek iso-iso kan dulu. Pripun? Udan-udan rong minggu kae ar botok-botok puyang-puyang kalau sing kumpul enak. Oh, puyang-puyang niku sing kaya jamu niku to? Nah. Iku ngeluh aku, Pak, mangan kae. Ngeluh sirahku, lirih. Ngeluh aku. Gimana, oh, jane ya, Pak. Oh. Lirih, guys. Sampeyan ngerti gak lirih iki sing dawa-dawa kaya nganune apa ya? Kaya wete nganu. Wete puyang. Nggih, wete puyang kaya apa ya? Sik. Kaya wete kunir ngono kae lho, guys, tapi dawa-dawa. Kaya wit laos. Nggih, kaya wit laos ngono kae lho, guys. Dibotok ngono kae biasane. Dieseng. Nggih, nggih. Wis nanti lagi, guys. Piye, Mbok? Piye? Pripun? Diko mae didang wae kambil. Yo iki apa iki? Iki apa? Kepung. Teng kentul. Iki? Gaplek. Gaplek. Iki? Kuwi sego tiwul goreng. Sego tiwul goreng. Kok bangeten arek aku ki larne Madiun arek Madiun kota lah kok kon gowo kaya ngene teng kerentul ki lho gek piye ki kaya wong-wong kaya ki apa gek didudah ning nggon to gak apa-apa sego dene didudah engko sego goreng timur didudah bocah-bocah ta wingko ya sing penting arep menek kurang kon rene ki nek kurang kon ora ki lho guys paling kok video aku dewe, tak video aku dewe lho pak. Makanya matur suwun ya bu. Waduh, pak, matur suwun. Mugi-mugi. Mugi-mugi selalu diberi kesehatan. Jeh. Engko tak koni rene kabeh cacah kok guys. Semen sego diwul rene yo mel aku. Pokoknya matur suwun nggih pak, bu. Oke guys. Muga-muga paringan sehat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barokah itu salah ya nul. Amin pak. Kabeh-kabeh iso Mekah. Amin. Allah, muka-muka untuk rezeki oke ya Allah. Amin. Kanca-kanca nek kabari. Nggih. Nek tiwul mrene bapakku. Oke. Pulang dulu ya habis ini. Cus.